Bali Pak Dalang nika lho Mbah Kung. Sing ngejak omongin kula jenengan pangga nyawangi bojo kula ae ora. Kang tihen lisane alus ngendikane. Iki nyon Jawi iki ya tontonan sithik-sithik ana tuntunan. Dadi siksa kubur. Medeni iki urusane kok ngono kudu hati-hati. Siksa kubur sing paling abot medeni iki ana loro. Apa siji? Siji Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang tihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken
Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, Mak, iya. Kanggo salam pambuka awake dhewe sowan iki mau ngaturake lagu religi alamate anak soleh. Sing lagi viral ning YouTube karo TikTok. Bener. Ayo saiki ngaturake panglipur sawetara, Mak. Ya. Ya saiki nanjake bintang tamu. Mbak duo sinden yang lagi viral. Ya. Mbak Mimin karo Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Alhamdulillah sehat nggih Mbak Apri. Sehat, rawuh jam pinten niki wau? Kalau mau jam 8:30 Mak Cange. Bidal saking Klaten jam pinten? Bidal saking Klaten jam gangsal. Syukur, syukur. Sampun panggih kali Pak Lurah. Sampun, kalau mau wonten wingking sampun panggih Pak Lurah sampun ngobrol. Nggih nuwun sewu kula kali panjenengan iso malih gemes ngono lho. Ing atase kabeh nekseni panjenengan Piyai Kakung, nek bareng dandan sinden kok masyaallah kaya Luna Maya. Ya Allah, kek kula niku nggih nek mirsani jenengan niku lho Pak Yoyo. Piye? Nek umpama mboten menghargai Bu Kesi ngono, raga kula pun kula nyoh-nyohke ngoten lho sajake niku. Ya aja enggak pareng. Kita adalah partner kerja di panggung gitu. Mbok kilap mawon. Kilap kok dipeksa ya ora iso. Nek jenengan menawi berdua tampil ngoten niku, kula suweneng tenan. Remene ngen pundi? Niki wau jenengan mandhap to. Nggih. Gitu. Terus tembangi niki numpak sepur. Pak Sepur. Jenengan disorot lampu jan kaya Batari Komoratih. Oh, kemerlap ngoten nggih. Lah kae kaya komodo nika. Pak Lurah, nyun pangapunten Bapak. Kula tak nyun pamit kemawon Pak wonten mriki mboten dihargai. Lah regamu pira? Nyun sewu aku nak nyun pirsa karo Mas Taslim Mas. Nyun sewu lho menika. Sakrap ajane. Pak Yoyok menika nggenipun ngasta dados dalang menika rak ya nek 20 taun pun punjul to. Ning kok ora iso ngomong rasane wong wedok nggih. Terus njogo. Lah iki sing diadepi wong wedok mondo-mondo Ra nggih saged to disuruk sisan. Sugeng dalu Mbak Mimin Apri pun penak. Sugeng dalu Mbak Apri panjenengan disorot katon ayu nyenengke kok. Lah kula dianggep go blangkrah apa? Jenenge duo singen duo menika kalih lho. Meneng kok urusane. Iya. Kalah. Nek ngeten iki dalem. Saya jenengan ayo jope pun rame to. Nggih, rame banget. Mireng-mireng sampun tumbas kendaraan melih. Nggih nika kok jenengan nggih pirsa Kula ngoten lho. ngertos amargi kula tersambi ka IG jenengan terus ngoten lho nggih. Kula sampun kagungan. Kula sampun kagungan titian Mbak Limbo. Sampun kagungan. Aku yo ngerti kok bandosa to. Iki piye to kok banci ndek banci ladan menika janipun nyun sewu. Piyai Kakung menika Raden-raden ora kabeh. Raden-raden. Piye? Kurang iso ngomong jenenge perasaane Piyai Putri. Lah piye to? Wong wedok kuwi apa meneh pesinden. Kok wanita mandiri sedaya to. Golek duit iso dhewe. Terus kadang kala hal-hal kecil menika tidak diperhatikan. Contone piye Bu sayah apa ora? Piye Bu gaweane piye anak-anak? Piye Bu tak pijeti sentuhan kecil dari pasangan yo dadekke sehat lho. Kok wong wedok ora dikapak-kapak dirubung laler menika ora ya. Engkang kesangan sing wong wedok ki sapa? Lah pian kaya kula nek ora dicori terus ngoten ora ya padha mawon. Kula pengen dicori lho kula menika. Lah malah padha kocor-kocore nek ade kok piye to. Lah kula kalau wedok ngeten iki kula sayangi, kula tresnani. Lah nek sampeyan mergo wong wedok iki kelembutan ngoten niku. Wong wedok kaya Apri kok ayu to niki. Niki wong wedok ngentekke sertifikat. Nek kula wedok perwira kok. Oh mimin kasih dan anu geleman dicangkik rorene sing den geleman bayaran. No, aku wong lanang malah tak bayar. Lho kurang piye? Wong lanang tak bayar sih. Wanita. Lah nggih kok benten to. Wong wedok perwira. Perwira kok ngapa? Kae wong wedok geleman diotong rorene kae wong wedok bayaran. Ra yo asor to martabate wanita. Saya mau ngangkat derajat wanita. Wong lanang tak bayar. Sapa sing wani ayo? Siapa sing gelem ngono? Sinten Mas sing ngresake? Lho, lak jeles to. Lek ora yen kanggoku ki lek Nadianto kok bayar, wong lanang sak lapangan ora nek sing gelem. Pun ngeten mawon men padha penake. Tak niatke sedekah ngono pripun? Kaya ngono sedekah. Lho kowe ngerti ra? Sedekah bondo donya. Lah kira mudeng. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk lain. Nek ra iso sedekah bondo donya, sedekah iguh partikel tenaga. Lah terus aku kan ideku kadang sok buntu. Lah nek awakku tak sorohke apa salah? Kaya ngono kok dienggo sedekah ki. Lah nek bapak-bapak mbok anu
mbok sedakohke kuwi apa dolanan lato-lato bareng kuwi kok seneng. Jeneng cetek ora. ning saestu lho menika kula nggumun lho. Napa? Saatase wilayah Jawa Timur kok bintang tamu hebat-hebat senior-senior kula kathah sedaya. Ning kok sing dipilih kok bekakas kaya ngene. Aku nyun pirsa mau karo anu penyanipun Pak Lurah. Pak Lurah kan nyangkat tilik dandan. Terus kula niku janipun pekewet lho, Pak. Menawi wonten mriki menika bintang tamu hebat-hebat. Nah terus Anu niku Mbak, kula niku tak rewangi salat malam to. Ngantek pirang-pirang ketemune mung jeneng mimin ngono ki. Digantine mboten saged. Aku nyuwun pirsa karo Bu Carik ya manu kan Bu Carik cepat foto. Nggih niku warga mriki di mimin. Aku pancen wedok dedaya kantiasan pancen aku. ning Bu Lurah mbasan salat malam ki metune du mimin ki. Sapa? Sukimin. Enggak, mriki niku menawi bintang tamu piyayi cantik-cantik sing asli wanita pun kathah. Sampun kulinten nggih. Kulino. Nggih. Golek sing warna lain ngoten niku lho nggih. Golek wong wedok nek nguyuh ngadeg iki lho. Engko nek lungguh klengsreh. Aku iki piranipun lho. Kan ngagem lho nyun sewu lho. Lho, kok sik lho. Aku kan nganggo jarik nganggo nyamping. Nek lungguh ra ya lho, terus klengsreh lemah to pikiranmu aja negatif to. Yang bersih. Aku ya ora ngono mosok kutil klengsreh. Neng ngomong-ngomong wong toyan nggih, ngomong wong toyan. Pipis, Iki nyon Jawa iki ya tontonan sithik-sithik ana tuntunan. Dadi siksa kubur. Wah, Medeni iki medeni. urusane kok ngono kudu hati-hati. Siksa kubur sing paling abot medeni iki ana loro. Apa siji? Siji siksane wong ndek utang ora gelem nyaur. Ngantek lan patine urung disaur mula ana sripah kan mesti diumumke ingkang tasih gadah utangan saged sambetan kalian keluarga. Mergo amale akeh ganjaran akeh nek utang urung disaur ganjaran iki jek digantung. Lho, lan jek disiksa ning kubur nek utange urung nyaur. Medeni ya. Medeni. Sing kaping pindho. Sing nomor loro siksane wong nguyuh, wong kencing ora diresiki ning dikipat-kipatke. Lah kuwi Wis cerita awakmu dhewe nek ngono. Mas lho kuwi lho nyatane nggih nyuwun hal sepele ta menika. Kanca-kanca yoga nek selak geblet ya geblet nyun sewu menika ra dihati-hati awake dhewe. Nanti kembalikan pada panjenengan semua perilaku menika dihati-hati. Nek ra nek banyu kan iso nggo godhong. Godhong jati lho. Malah gatelen ora aneh-aneh. Malah mboten sak terapi malah. Lho terus nyun sewu menika janipun ana hubunganipun lho. Karo Apa? 3 ciri-ciri penghuni surga. Siji. Penghuni surga siji. Disawang katon nyenengake. Mesem guyu. Lho, sumringah, cahyane bersinar kuwi salah satu penghuni surga nomor 1. Senyum adalah ibadah ya. Nggih, senyum. Nomor 2, atine resik. Ora drengki, ora srei, ora dahwen panas. Dan sing nomor 3, ciri penghuni surga wonge lomo. Nggih lho. Monggo ingkang badhe lomo sinten monggo. Lomo ki lomo iguh pertikele ngono lho pri maksude. Donodria. Nggih Donodria. Nggih. Biasa. Elak tenane Mbak Apri. Dalem. Jenengan mirsani piyayi lho. Nganti semono kabeh Nggih. kepengin nekseni panjenengan lho niku. Nggih. Tak nggih mboten enten sing kecilik to, Pak. Nggih pun wong niki nggih padha lanang. Weh. Malah kita asline malah gedhe. Mboten ngoten ki kula trauma lho. Wong kula ki nate wong munggah wayangan ki ditutke bapak-bapak panitia. Piye? Kek tangan kula digandeng ngoten Terus? niku. Lah kula terus minggah panggung. Lah ngerti nek kula lanang teng mburi kelir niku bengok bantere ram ki gak aku krungu lho, Lek. Bajiret banci to bake ngono kuwi. Tak ya sakit to aku. Mula piye kakung nek nyawang wedok aja mung saka casinge tok. Oh, Lho, wong golek bojo kan ya kudu ngoten to. Wong golek bojo bener, siji golek mergo rupane. Untuk daya tarik pertama. Nomor 2 mergo bandane. Nomor 4 mergo garis keturunane. Luwih utama mergo akhlake. Lho, rupa rada kuciwa sithik ning akhlake apik dadi raine apik. Lho. Ora duwe ning gelem eker-eker, gelem gotong royong bat-batan, ora mung wong wedok mentekleke wong lanang. Lho, kuwi ra. Ya bener. Terus pangeran lak sampun menjodohkan antara satu dengan yang lain. Nggih. Untuk hidup berpasang-pasangan. Berpasangan, nggih. Lanang karo wedok. Nggih, leres. Wedok karo lanang. Cocok menika. Lah iki banci mlebu nang endi iki, San? Kula mengke tak karo wit ringin mawon. Lah kowe wong apa demit? Ya nek kembali kepada fitrahnya engko nek mulih ra nggih gathuke dhewe-dhewe kok penyan menika. Kesangeten lho dadak titik kok kaya ngono. Iki wis to sarimbitan ro Pak Yoyo to. Apa? Atine templek kok. Wis nyawijis templek. Carane anu apa jenenge kaya doro templek ngono kan lho Mas. Jare wis templek. Carane wis chemistry wis lho, wis
kawin carane apa jenenge Wis klop. Nggih klopnya. Sing klop apane? Wong iki ora jarak kok wis kapu padha karo nggonmu to. Nggih. Ora sengaja. Pamane ngerti lek kowe coklat ngono aku mending gawe putih utawa kuning utawa sing liyane. Ah, wong lanang ki nek anu sok klewo-klewo ngono kuwi lho, Lek. Wong lanang ngadeg kulih wong wedok ninggal tatu ngono ora ngerti. Tatu apa borok kuwi. Menika wonten pamundhut, Mbak. Nggih. Kedap menika saking catering aroma. Nggih. Katur dumateng Mbak Limbuk ingkang nembe makarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lumantar serat menika kula nyuwun lelagon imbangana katresnanku kalian ninggal katresnan. Kalian nyuwun lelagon rengu dipun bawani saking panitia. Imbangana katresnanku. Ayo Mbak. Sampean Mbak. Monggo Nduk Inces. Aja ngisin-isin ke aku lho, No. Engko nek bagian rekoso pasrahno aku nek kira-kira ora mampu ndak mandek dalan. Ya engko tak pasrahke sliraimu engko nek aku ora. Sliraimu gundulmu. Sliramu kok sliraimu. Ayo dibawani Mbak Inces. Nah, nggih. Monggo. Saben dina Waget pas aku deng tong entulu tuntak ya. Bawane kok ya kuwi ya cakepane ya. Lah nggih. Nggih. Hangan marang Yai. Jan piyayine ayu, suarane apik. Matur nuwun. Emane ning dodo nek kaos kakike ora. Lah niki dibanding kali ngene, sinden-sinden jenengan sing ayu-ayu niki nggih apik nggen kula. Apa iya? Nggen kula iso dipeme, coba ndek sinden sakmene iki pas dipeme. Ya aja dirubung tikus nang ngene merah. Peme ya kok selale mulung. Heeh, aku barang. Ayo. Nek nggen kula lak dipeme. Heeh. Ngene lek men diwer-wer terus dijereng. Ting selampir. Tahu 2 tahun setengah pandemi ra payu sinden kae to, Pri. Tak PP tak ketok ngono ketemune coro gurem. Malah iki lagi piye to aku nek 2 tahun. Lah ya jenenge wong saking cumlenge gagas piye-piye sing bertahan hidup kok gagas kaya ngono wis ra kobrak. Kowe mau pakai susu piye? Ya jenenge darurat kok, Pri. Kok gede cilik ngono lho. Jenenge sing satu menyusui kok ya. Waduh. Menyusui tuyul iki. Apri lho, Pri, nyeng ngrembug menyusui lho, nyen sewu. Dadi ki ana tuntunane menyusui. Dados ibu menika seyogianya memberi ASI tok lho menika. Rasah dikeki roti mari, rasah dikeki apa-apa, ASI tok 6 bulan. Lho, rasah dileboni gedang, rasah dileboni apa-apa liyane, pokoknya ASI tok. Dan 2 tahun eksklusif memberi ASI pada bayinya. Pamrih ben apa tadi? Pamrih men nyun sewu bocah niku nek dimimi ASI mempunyai imunitas yang tinggi, daya tahan tubuh. Lho, ora gampang kena penyakit, ora gampang kena lara. Lho terus kolostrum ki air susu pertama. Kuwi marake kolostrum ki marake pinter. Marake pinter smart. Waduh. Tur ibu-ibu sing kersa musui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Loh, jangan takut berubah bentuk. Gini aku ngelewer tekan nudele ya ora masalah. Ora masalah lho. Sik to, ASI apa kepanjangane? Air susu ibu. Oh iya. Dekmu ya ASI. ASI. Air susu iblis. Prikon nek aku kae bayumu golek ora mbok liya. Mbok mau gawe ku sangat tenan. Apa-apa ti? Sing bagian elek aku, bagian elek aku. Ora sing ngono-ngono ki ya ditrepke kaya ngono kok ASI wong anduk kok ASI. Timbane menika. Monggo sik lho miring. Kaya wong tinju. Payudara panguripan kok ditinju. Ngenek-ngenek, Kang. Apa enek ASI kok mereke Reebok? Tak tutupi aurat. Ayo gini. Sampe nembang genti, ayo. Bunga susah. Sik. Nyen sewu kanca-kanca kameramen, muka saya di zoom ya biar kualitas. Jangan sampai kehilangan momen ini, nggih. Kok nek kecerahan jenggotku ketok lho. Ndak diajari banter-banter. Sekarang mirang-mirang ki aku. Kowe ngewone mau kon ngajari ora. Lah ngene udah neng kamera yo ngerti ki dipersani sak alam donya. Pingit ya. Kamu pengen menghancurkan karir saya.
Wah, jangkrik banci tuweke kemayu ora. Mun. Harap urip. Menika swara arum menika ngaten iki, ora ngegas terus. Apri wis ngegas, kula nek kon ngomong banter ae tok kan sunah nek wong wedok ngomong dilembutkan. Oh iya. Lah, Harap urip. Bapak Aduh, ngapa tidurne barang niki? teknik miking. Maike. Dadi aja diakep ngoten kan jombrone. Oh iya. Lho ngene. Oh iya. kayak kenal aku. Kayak gaweanmu lawas sih. Apa yo no? Aku ngomong susu iku tok tembak, aku ngomong making gawean Ya ngono lawas. kayak kontrol miking ki ya ora sah ngono banget. Ngene kok ngene. Iki tak yo marai Kelakuan mengingatkan elek ora. sesuatu ya Mas Gapo. No. Aduh. Ada apa memang? Ayo. Ngapunten kula ganti tangan kiwa nggih. Lah Lah ngapa? Tangan teneng kabotan gelang 80 gram. Gayane ora ngelingi lek pas sepi tanggapan ora. Niku nggih nembe medal ke enggak. Oh, iya. Ayo nembang nek. Apa aku disantet wong ya, Pri? Iso lho. Lah kok iso kowe Lho, muni ngono? panjenengan mirsani YouTube kula jaman dhisik, suarane becik endah, kong napase apa didoserek karo aku nyon saya mbok bersaing secara sehat, berlatih, berkarya. Nek nyantet aku nu pamrih apa? Lah nek disan Jangan bersekutu dengan jin. jin, setan, dukun lan sampe aja bersekutu. Berarti aku- Tidak ada kekuatan yang melebihi kekuatannya Gusti Allah. Bener kuwi lah. Sok matimu disabeti lompongin. Ngopo kowe dadak nyantet aku nenung Sing suaraku. nyantet sapa? Suaraku dadi bosok. Lah ten kok konane remuk kok dadak. Lah nek disantet ki isine apa wae? Isine ya lading, ya silet, Wah, ya gamanmu londoke separuh. kondoke separuh gundulmu. Ayo, Ayo nak. bunga. Susah tilang Hani Pasawan kok kene gulu menjenge munggah-muduk. Sing penting kan pun budidaya. Oh iya ya. Nek jenengan modho swara kula berarti nyanyi elek Gusti Allah. Swara kula rak paringane Gusti Allah. Iya. Jangan Mbak body Mimin, shaming, ya. aja mau anu sindan-sindan resik kok mimin letek nyan ngecek kula. Niki paringe Gusti Allah. Iki- Upama untukku barang ki atretku ya kuwi Gusti Allah. Untuk Auto atret. apa prawoto so atret ora. Ayo nak gage ajar kendel nak rodok maju sithik nak. Aja mirang-mirangke Mbak Yumu nak. Apa? Waduh. Apa? Hop, lanang, Mbak. Nenu. Lan pun. Kok ra iso kong ki Cek piye? nanggung suaramu. Sing piye? Apa bae aja nanggung. Lan pun kakang. Oh, Mbak Kakak. Lah nek ngene kak ya mbledhos suwe-suwe engko. Alah, ora kanggo bledos mbok ben ora. Nggih kanggo Eh, nggo lak tanggo pantasi yo. Ra ketang 3 minggu pisan ya sok kanggo. Oh iya, san. Dadi ngene, nek ini ora. Iya, Mbak. Iya ile. Ayo kandhane nyanyi. Malah kaget dhewe to. Atiku ra bisa Beda. lali Lanang. isis kae. Bareng iso terus gleleng. Kaya bar disunati ekah-ekeh ora.
Ngrembug sunat di Apri niku le sunat ping kalih lho. Sopo? Ping kalih di Apri niku ling keterke kan kula. Disunat pisan to. ping kalih kula terke nggen bong supit kakung digoleki. Lah ndi sing di ketoki sing ndi barange ra ono digoleki mboten. Bareng kula goleke bong supit wedok langsung tolang-tolang. Berarti ku ya normal no ya berarti. Golek bong supit wedok langsung tolang. Ceritane aku dhisik ora ning bong supit, aku dhisik gur dikerek kunir tok masane. Kadasmu. Ayo nak. Ya, mangga. Duh, ngajari. Kula mboten pelit ilmu kok, kula kados Bu Kesi mboten pelit ilmu kok. Iya, iya. Iya. Nek Bu Kesi apik tenan aku bosok. Yo ini dipalilah nggih, Bu. Heeh, ajar kendel nok. Dadi untuk kendel ning aja kemajon ya, Nok. Oh iya. Gayane. Saben dina ngalamun jroning sepi bisa lali saya hangra rujit hati lalewane wong maneh tansaku mantil neng pandenging netra. Pak Lurah. Iya, ana aja ning kene ya persane Pak Lurah ki mau wakil saka penyanipun utusan saka Pak Bupati ya rawuh, heeh to sing makili Pak Bupati ya ora mosok nek adol wirang ya ora mungkin to. Wong wis dipilih jauh-jauh hari wis inden suwe kok. Iya. Klatene ngen seni. Ngen seni, kedungen budaya lah ya. Dalang-dalang misuwur nggih to. Pak Anom Suroto saking Klaten, Mbah Narto Sabdo saking Klaten, Pak Mantep Sudarjo ya ana darah Klaten. Dadi nek kula arep ya mesake para senior-senior sing wis misuwur. Mula sing tenanan. Menengo. Genggamu gawe ae. Menengo. Walah min. Mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku.
luar biasa. Ambak bukan sebenarnya piyayi putri ning len joget walah elok tenan. Carane kaya ngene apa nek Mbak April wis joget wis egolan kaya ngono. Pak Lurah iso kelangan bengkok carane ngono. Masa ya Pak Lurah jengkilang nggih, Bu. Tenan ra mantra-mantra tenan kok. Kula jane nggih pengen ngoten ning kula nyun sewu ora tekan atine. Iso janipun. Kalau iki ragamu wis tuwa ya angel lho. Apa pancen wanita menjelang menopause ki ngono ki ya, Bre. Cara-cara oli-oline iki carane wis berkurang to cara. Menjelang mampus wis. Aku nak ndali kapri iki kenthang. Oleh kaya senengane mbok umume ae kok menopause. Ceritane ngono lho, Pri, ngono kuwi. Yo tarik 1 2 3. Mongko nimas katresnaku. Kebasane ana bisa dihukum. Oh, dodol lan prasetyaku. Bantor banake jiwa lan ragaku. Hoi. Luar biasa elok mula mboten aneh mboten mokal jenengane piyayi kekaline kathah ingkang gandrunge ingkang tresnani pan panjenengan kathah niku memper pancen ya sangat mempunyai daya tarik yang luar biasa. Mergane sing ditarik dadi daya tarike tinggi. Kakene piyayi kathah, oh mimin kae kondang. Jenenge misuwur. Ayu sisan. Nggih alhamdulillah mboten sombong mboten takabur mboten. Arep wong wedok kula omah kula ya wis 3. Kok akeh men nggo apa? Nggih kathah jeneng wong wedok jeneng kudu ngati-ati kudu jaga nek tuwa to. Mobil nggih pun 4 alhamdulillah. Terus enek sertifikate. Sertifikate 3. Apa? Anu sertifikat mau nek omahku kan 3. Sertifikate ya 3. Apa? Vaksin. Wis ra Lah liyane iki letter C kabeh tuh kon murah-murah kok. Ning nyatane arep ndek bondo donya, nek ora ndek sedulur ya atine ampang. Betul. Arep paribasa sugih bondo bandu, nek tanpa belian kasih sayang ya ana sing kurang. Lah menika pun dados sinten monggo niki selenggarakan ingkang ngersakaken mumpung menika diskon geden-geden. Harga jungkir balik. dadi 8.000. Coba aku tak nyuwun pambiyantu iki bintang lama namun tetap ditresnani karo para warga masyarakat Ponorogo. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu sik. Pripun Pak? Ketuaan mboten lek niki Pak? Mboten napa-napa nggih. Nah nggih ya. Sukesi men jumeneng yo. Intinge Slendra Sanga. Slendra Sanga. Ayo coba. Lagune Maratuwa kula, Mbah Haji Sakrun Suwanda. Kowe tak kepruk lho ora. Lah sapa? Piyayi kene do ngerti. Ki Haji Sukron Suwanda. Oh, Sukron to. Oh, Sakrun. Ayo. Sakrun ini mending lho Pak. Ndemben ngarani maratuwane Pak Sukiran jare. Ki Sukron Suwanda. Apa karyane Bapak? Sesideman. Wah iya, Sesideman. Kuwi lagi hit, lagi viral. Aturno Bu Kesi coba kaya apa? Bawani. Wiwitane anderek sang
ora nyeluk aku. Jenengan kok Mbah, Pak De, kok jenengan umek dhewe. Jijal lek wani aja mung ning kono, lek kono balane akeh. Ayo salah siji maju rene. Iki sing sarungan kuning. Ayo rene lek wani, Pak. Ket mau guyang-guyu. Ayo niki to. Ayo, mriki. Wong tuwa-tuwa iki pengecut ra nek sing wani maju. Lah, mriki bae, Mbah Kakung. Alah dalah. Aduh gantenge sapa iki? Weh lah Pak Sakirah rawuh. Mbah Kung. Iya. Asmane sinten, Mbah? Misnun. Pak Misnun. Saya nyelem iki sedhut wae. Asmane sinten, Mbah? Misnun. Oh, Pak Misnun, ya Allah gantenge. Mbah saged duet sesideman kalih kula? Iso. Iso, cedhakne miki to. Cedhakne miki, Mbah, cedhakne. Nah, dibene iki. Yo coba dites. Suara, ayo Mbah. Suara kurang permono ning wasesa. Sik. Alon-alon Mbah, aja cepet-cepet, aja grogi, aja ndredeg. Bawane kowe. Kowe, ya ampun Mbah. Sampean nduk, ngoten lho Mbah. Suara permono kurang permana ning wasesa ngkrong. Ape lho. Sae Mbah, suwantene sae. Ternyata ya wong lanang kuwi lek kancane akeh kendel. Ning lek ijen iki buktine ya ndredeg kok ketemu sinden. Geblak tenan. Iso entek bengkoke sampean, tenan. Lha kuwi jabatane apa iso tekan bengkok iki lho? Yen Wah, lurah. lek banyak aja ngawut kowe, ora ngawur ae ora. Loh, aku ora rampung. Wis kaya Bagong mambengi kowe malian ngono. Aseme ora. Angungrum marang bendara monggo Mbah Ning ya. sik Diah Sulistyo Diah Sulistyo pijer ngincangake Mbak Kakung. Mriki Mbah. Nggih. Sangun padalang Mbah. Nggih. Nggih. Diparingne putune ya. Aja nganti malah nggih udhu uthuk engko malah ora. Kalau ditimbali Pak Dalang nika lho Mbah Kung. Sing ngejak omongin kula jenengan panggah nyawangi bojo kula ae ora. Panjang umur nggih, Mbah. Pun nggih ngaten nggih, mandhap nggih. Nggih, mandhap, matur nuwun. Nggih. Pun nembang bugesi mawon. Nggih. Malih. Terus no sesideman.
Lanjut Bu. Urip ana Matur sembah nuwun Bu Kesi. Nah, dan pinarak ya.